Duwe apa Pak jenengan? Entok. Aku madosi Pak Ju niku teng pundi? Pak Ju. Nggih. Esrono iki metu iki. Oh, medal. Ini kabar tuku nang terminal iki. Nggih. Niki ajeng madosi Pak Ju enten mboten nggih? Ampun medal. Medal. Yang mriko napa? Oh, medal. Kepithak arah-arah cilik-cilik. Nyepeda ondel apa sepeda motor nggih? Sepeda motor. Nggih. Mbok teko jagoan murah. Teko jagoan wae nopo. Oke. Mas, goleki Pak Ju ketpau-pau ora panggih. Nggih. Sampun kondur, Bu. 3 bulan. Pun kunjul tenggal me. Nggih, sampun. Satu saya kelima hari. Pun sumerep li medal napa? Sampun, ngeten niku Pak Ju akeh. Nggih. Oh, nggih, saya tak golek liyane meneh. Siap. Golek rene iki tujuane mung goleki Pak Ju iku. Tumbas ayame meneh. Oke, siap. Mending endi?